Pak, jenengan iku nggih ana ora to, Pak? Wah, ya tau no. Iku yang cinta lho, Pak. Lah iya. Totale pacar niku, Pak. Iya. Mosok to, Pak? Tak kira ora tau jajanan no. Wah, ini pelake banget to iki. Lah jenenge wong ora percaya niku kan nggih lumrah to, Pak. Nek jenengan kuwi tenate yang jangan. Nek nah, percaya tak ono BRT ono lho. Oh, pacare jenengan kuwi Bu RT niku nggih. Wah, Bu RT iki pacar sing terakhir. Sadurunge oh, mantanku yo ayu-ayu lho. Pak RT kuwi ra nduwe pacar selain aku. Terus Pak RT niku pacaran karo jenengan terus langsung ra bingung ten, Bu. Ya iyalah. Berarti jenengan nek pacaran nggih kali Pak RT tok, Bu? Ya ora. Pak RT ki pacar terakhirku. Oh. Yo iki ki ora sombong, ora kemayu lho ya. Ning pacarku sing sak durung-durunge kuwi karo Pak RT kuwi iki ganteng-ganteng kabeh. Nek kalih Pak RT, Bu. Yo jauh. Berarti tas sing ganteng mantan jenengan nggih, Bu. Yo iyalah. Kalih Bu RT ayu putih, Pak. Wah. Banding karo Bu RT. Yo kena jauh no. Bu RT iki pacarku sing paling elek dhewe. Yo sorry lo ya, iki bukannya aku sombong, bukannya aku kemaki doblok yo ora. Sorry banget satu. Pak, lu mau nilai no pinten nilai? Bu RT yo lumus setengah. Si mantan nih Pak RT ayu-ayu. Iya toh. Ya sorry no, aku nek ora ayu mau no. Lah nek menurut jenengan sing nilaine songo niku sinten, Pak? Susan. Boneka ngono ku, Pak. Kuwi toh. Susan kuwi. Kuwi nek disawangnya koyo boneka, mergo opo? Wayu tenan. Rupane wah nyenengke ae. Irunge bangir, mripate blalak-blalak, bodine iki jenenge biola Spanyol. Cah ngendi niku, Pak? Cah Medion ning ngontake kon daerahku wong. Oh, kerjane kerja teng Solo ngoten to. Penyanyi dangdut. Sok to, Pak. Tenang. Sumpah, ora pusing ya sori ya dunia aku jaluk ngobrol banget. Yo Baginda Yusuf Sulaiman ki memang idola kaum hawa. Sori tenan. Ana kok sak niki nggih idola kaum hawa kok Pak no rumokno. Nek hawa dingin. Dadi aku iso nyimpul ki iki. Ku berarti jenisnya Pak RT ki kasur. Prei. Lah supaya kok kandeli semono terus sing londreke nendi? Ada yang kono nggon cucian mobil. Gorono disemprot. Wah. Semprot bis bolate rontok. Untuk tas. Ya apa mau dipiji? Bijine Pak RT niku pinten, Bu? Nek dibandingke karo mantan-mantanku, bijine Pak RT kuwi 5.5. Lah ngene jenengan sing bijine sapa wonten apa mboten, Bu? Ya ana. Jenenge Mas Leo. Beh, sing ana, Bu. Kuwi iki lho, Ndra. Deke kuwi pawakane kuwi encen kaya singa. Mergone wis wonge gagah, gedhe dhuwur, irunge kuwi mancung, ganteng tenan. Iya, kayak Mas Leo niku profesinya nopo toh, Bu? Musisi, pemain band. Nopo enggak, Bu? Tenan yo, tukang ngedram kuwi lho. Pak, Pak RT. Jadi kan pas putus kali susah niku nggih sedih, Pak. Beh, iya. Eh, sorry. Sorry tenan, iki sorry nah aku. Kena orang. Wong prinsip kuwi mati satu, tumbuh seribu. Pantang nangis lho. Wah, berarti tunggale bringos barang nggih, Pak. Kerok tukul, kerok tukul.
abutus yo kulekne no. Kene dolah. Niku langsung move on ya, Pak. Oh, ya jelas yo. Langsung kali Bu RT, Pak. Yo ora no, aku yo cek duwe pasar nek jenenge Dik Maya, kuwi adik kelas ku SMA. Ayo, Pak. Kok ndak tak terangke piye, Pak? Aku wis kondo. Baginda Yusuf Sulaiman menolak yang jelek-jelek. Pak. Nek mau nilai lu pinten nilai? Nek Maya kuwi yo. Songo. Songo meneh. Wah, lha nek kali Mbak Susan nyimpang lho, Pak. Ya, piye ya? Dadi ibarat kata ki ngene iki. Nek Susan kuwi ki memang nyenengke ning nggon bodine. Ning nek si Maya kuwi rupane sing weh oke lah istilahnya. Ibu putusin mergono, Pak. Wah, wong tuane angel. Kuwi apa Bu Siti no? Wah, lu angel kono. Lah angele pripun to, Pak? Ya tak jalan bioskop pegak ora itu. Ya kan bagiku ya putus aja. Jenengan ge sedih, Pak. Iya, aku sebal nek nerangke ning kowe. Prinsipe patah hilang tumbuh berganti. Mati satu, tumbuh seribu. Ya ino. Padha karo bringos, dikerok tukul. Pas putus kali Pak Leo, jenengan ge nangis, Bu. Ya ora lah. Wong wanita tanggok, aku nangis bareng. Ya sori, kene iki sing antri akeh. Iki ora sombong, ora kemayu lho ya. Berarti bar kali Mas Leo jenengan kali Pak RT, Bu. Ora. Bar karo Mas Leo kuwi, aku ki jek karo Mas Adi. Nggih musisi, Bu. Uduk. Oh, pemain bal. Senengane yo nyimpul Kendra. Adi, main bola lagi. Mas Adi kuwi kakak kelasku zaman SMA. Ge ganteng, Bu. Yo nek ra ganteng yo aku wegah to, Drandra. Bijine pinten, Bu? Songo. Songo meleh, Bu. Berarti padha kali Mas Leo to, Bu. Yo nek pawakane kuwi ijek gagah Mas Leo. Ning nek wajahe kae iki nyenengke Mas Adi yuk. Terus putusnya kali Mas Adi niku mergo napa, Bu? Mergo bapake ora setuju. Ngelok. Angele pripun, Bu? Dadi ngene lho. Bapake kuwi karepe ora entuk nek Mas Adi kuwi pacaran karo adik kelase. Karepe dhek kuwi ben pacaran karo saangkatane ngono lho. Terus jenengan ngoten niku nggih sedih to, Bu, putus kali Mas Adi? Ya ora lah. Wanita tangguh kok nangis. Lah, jenengan bar putus kali Maya niku nggih nembe kali Bu RT? Yo piye to. Kena ora ning anggo tok lho. Dah. Kali sinten meneh jenengan kuwi karo sing jenenge Umi. Wicak magelang, masih UNS. Nggih ayu, Pak. Beleh piye to, Kang? Aku tuh berbicara beberapa kali karo kowe. Genah nyata dan jitu. Nek aku kuwi menolak jelek. Ngono lho. Pak, niku nilai no pinten, Pak? Nek nilai. Nek Umi yo 9,5. Songo meneh. 9,5. Dua riki nilai nih. Wah, wow, berarti ngungkuli Dek Susan kali Dek Maya no, Pak? Ya, nek dimbangke rupa dan lain-lain ki jane ki opo? Dene cuman si Umi ki luwih pinter ngono. Oh, mahasiswa nggih, mahasiswi. Lah iya mulo pinter. Tur meh Umi ki pinter ngaji lho. Wah, mergane opo? Bapake guru agama. Lah niku putusnya mergo napa, Pak? Ya, aku mungkin pas dan Rono itu tes karo bapake kok ngapali surat Yasin. Lah aku rapal terus kan putus. Ya putus. Sedih no, Pak. Prinsipe Yusuf Sulaiman patah hilang tumbuh berganti.
mati satu tumbuh seribu. Paribasan bringos dikerok tukun. Ini karo umi orang tuh sedih. Loh, pripun to Pak RT jare mati satu tumbuh seribu. Ayo kuwi, duit kuwi mung gari 1000 tok. Padahal saka Magelang, aku kudu mulai Solo. Lah, saka Magelang ning Solo ki oper bis. Magelang ning Semarang, Semarang ning Solo. Magelang Semarang biayane 500, Semarang Solo biayane 500. Ayo rembok. Kali Pak Adi, terus kali Pak Hamid. Oh, tak kira langsung karo Pak RT. Ora, Pak RT kuwi pacar terakhirku. Nek Pak Hamid iku bijine pinten tuh? 1,5. Wah, berarti luwe gandeng saka Mas Leo kali Mas Adi no Bu. Yo jane iki padha gantenge. Neng Mas Hamid kuwi luwe pinter. Dadi bijine kuwi mundak dadi 1,5. Nuwun sewu, Bu. Lah kok Pak RT iki malah bijine 5,5 to, Bu? Yo encen meng semono. Pak, ya liyane nilaine 9 kok Bu RT mung 5,5 to. Kenyataane arep ngono piye? Lah iku perbandingane adoh piyano, Pak? Andane jauh kok. Wah, ning nek cara hitungan lho, Pak ya. Cara hitungan niku jenengan selerane malah turun. Selerane turun piye maksudnya? Lah wong akhire yo nggur rapi karo sing nilaine 5,5 no. Aku anu ngene lho. Maksudnya iki golek sing enteng mon. Nek 9 ki kabutan. Wah, intine iki ngene. Aku mung pesake karo kowe iki. Buat lagi bisa, lu bentino ini ngomah aku. Wah, ini ngomah aku ini mesti ngomong bakso, ngomong martabak, ngomong mie ayam, lah. Ya semua gue, tak. Masa tak, Pak? Ya, tenang, yo. Loh, latur ini, saya ngapain jenengan terus. Zaman awalnya jenengan ini saya cili, numpahnya pitebu. Itu apa? Kebu. Berarti selerane jenengan iku turun jauh no Bu. Bar 9,5. Ibu, ceritane pripun to Bu? Kok jenengan malah milih 5,5 iki? Ceritane iki ngene lho. Biyen Pak RT iki anggere ngapeli aku. Kuwi lak numpak pit kebo. Terus nek apel kuwi mesti nggo bakso, mie ayam, martabak, ayam goreng. Lah nek tak tolak, tak yo mesake tenan to. Berarti isi terbaik menurut jenengan iku nggih 5,5 nggih Bu. Pak RT biyen ki awake cilik lho, Pak. Lah, Bu RT saiki yo cilik no. Ah yen ora cilik nilaine yo ora 5,5 no, Mon. 5,5 ning akhire dadi 3. RT, Bu RT, damai. Ya ora. Ya dadine papat. Sik, papat iso kowe to, Kang? Damai. Bu RT, Pak RT, Pak RT. Kok Pak RT malah loro? Double. Ngono.